Gulung-gubuke pun terak anu niku, terak angin wingi rumpun reyot niku pripun? Rampun dicorok yang pun malah dibruk nih Oh, sih. Kersane napa? Kersane napa, Mbah Wahyudi? Lagune napa? Nggih. Sing rodok rame napa anu? Demo. Oh, demo. Nyanyi yo demo. Mate dia rotok rame kok. Nggih. Apa ya? Aku nek ning munggah iki malah bingung arep nyanyi apa, malah bingung aku. Alah medhun riyen kok delok YouTube sik akeh munggah. Oh, ngoten nggih. Nek nang alas klowak klawu nek bingung. Anu mawon. Napa niku? Uyung. Oh, uyung. Nggih. Siap. Langsung dandut, Mas. Oke. Oke, tak. Sing. Dene kan. Sebenarnya dene kan. Ya lelelo. Mangan rakuyan rajina dolan Mokudu warga wonten ati doso ayu apa ra denyo sawang iki awakku sing guru Witeng pari Timen mari Don loro ati Lole lolalo Swantene nggih sae lho, Pak. Masa? Nggih. Kayak anu napa paklinane nggih teng Pikachu. Pikachu bareng Menawa tes vokal kok, Mas. Enggak, ya. Mangga, Pak. Monggo du Dodo. Sumon ora krono apa pancen teko Bok balung janur Rock and roll. Mangan kakuyan rajena dolan ning omah Mokudu werung wonten ati dudu ayu apa ra denyo sawangan iki awakku sing guru modal